Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Malu pemirsa. Selamat siang. Aku udah nang omah niki mau nganggo sunscreen tok pemirsa, tapi tenan kok. Apik kok. Nganggo sunscreen iku pemirsa aku. Emina. Tapi tumbuh jerawat new. Biasa pemirsa, aku bingung masak apa nek dhewean iki aku gak bingung kok pemirsa. Ya, nek misal lo bingung masak apa, ya sekali ibaratnya awake dhewe iki blonjo yo. Misalnya intinya pengen apa, aku merambat pemirsa. Dadi aku ki bingung masak apa aku. Ya ono lombok, ono endok, terus ono iwak panggang. Engko kuprik dadi misal bingung ana tuntut ning jaba iki dioseng ya iso. Aku nek tuntut memang tuntut gedang ya atau jantung pisang aku biasanya enake dimasak oseng-oseng ya pertumisan atau di sayur lodeh dikasih panggang. Yo cocoknya kuwi dimasak liyane gak ketoke gak cocok nek dimasak asem. Oh, kuwi guriye iki nek ditumis gurih, dilodeh gurih. Nyucup nasgone sudah. Ki arep nunggu paketan pemirsa. Paketan apa yang aku tak jelaskan karena paketannya belum datang. Ya, ini kita lanjut lagi pemirsa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Keluarga Mas Malu pemirsa. Memang wis iku yo, wis salam nih. Halo pemirsa. Waduh iki apa iki? Wingi aku pesen yo pemirsa. Hargane piro yo? Ini apa? Nanti kita unboxing. Ben penasaran pemirsa pengen delok. Ini apa ini? Ayo ini apa ini? Ini apa ini? Kita foto ini apa pemirsa? Ini apa pemirsa? Ya Allah. Ini kita piro yo pemirsa? Aku iso lali. 17.000 ndak andi. Aku masih harus transfer jadi gak iku. Ini kebutuhane anabul. Aku ki nek belanja online iku yo sing kebutuhan penting-penting. Kuwi yo ora tau wani larang-larang guys yo ngrumangsani yo. Sing golek nafkah iki yo dhuwit saiki alame sepi, yo sembuhan. Iki memang mumpung ana saldo, iki beda dina pemirsa. Iki beda dina. Iki ini seperti apa ya nanti tak unboxing, tapi ini dulu ini kebutuhannya anabul. Kenapa? Itu ya termasuk penting guys yo. Masalahnya kucingku nek pup sembarangan ya wedine ya jenenge omah ki kan kudu resik nek ana tamu, nek ana mertua iki saru nek kucing pup sembarangan. Sadurunge iki anggere wis mulai tak gotong adoh pemirsa kucingku iku. Nah, mulane karena memang kucingnya jaluk tak openi yo tak openi guys yo. Memang terakhir aku kan biyen mulai senang kucing. Ngopeni kucingku sampai do mati, sampai do tua pemirsa. Ade, iku tak ngoten sik ah. Ini keperluannya apa ae? Itu pemirsa. Nggo pupe cimeng, cimi dan cimiu. Mumpung online ki ono murah, aku lah yo apa jenenge pet shop ning kene iki yo rung sepiro apal guys yo lagi belajar. Guys yo. Nah, apa aja ya iki sik di buntel apa? Iki seroke untuk membuang pupnya kucing. Ambare termasuk ombo lho pemirsa. Murah lho, ilengku 17 apa 16 yo lah. Wis beberapa hari yang lalu, jelas aduku kok isih ana neh. Aku yang pesen liyane. Aku pesen iki gak tau bisa sampai di atas ya untuk saat ini lho ya, mbon nek sampean yo sikil luweh nek pengen pesen online nek ana sing promo. Aku ki nek sing promo guys yo. Nek gak promo ya aku gak wani. Soalnya iki yo kebutuhan penting ya, kucing iki nek pup sembarangan iki yo apa nek delalah awake dhewe wudu salat. Lho, kuwi kan yo najis guys yo. Kok anu yo. Iki aku pesenku ke Surabaya pemirsa.
Ketoke 17.000 sak ngertiku 17 ketoke. 17 lebih berapa rupiah nih. Iki liter boke anabul. Oh, Neng. Nganyari ya, Dek, iki lho dolanan, Dek. Nah, ini seroknya nggupup. Ini pasirnya, guys. Terus, kita tak spill ya satu-satu. Ini seroknya, ini pasirnya, dan ini dapat snack kucing. Oh, rasa tuna. Senang nih, Meng. Meng. Tak kasih, Neng. Oh, aku tak sayang. Soalnya dek niki iso marai tikus edo ora ono to bisa. Meng. Oh, gelem guys. Bisa. Maaf aku tangan kiri ya guys ya. Soalnya apa sejak ada kucingku di sini tak adopsi, tikus curut iki mulai sudo pemirsa. Mumpung promo murah, mau nek 100.000 apa pira aku juga wani guys yo. Ternyata ada yang murah yo. Tak inoji meng tangan meng. Iki pasir untuk pup, lah engko tak praktekno. Gelem ora pemirsa kucinge. Iki tok gratis snack tuna, rasa tuna pemirsa. Kita cok. Misal pengen tuku kiloan murah tak delok nang online ini pasir tok yo guys yo. Iki ada 4.000 rupiah. Oh guys, iki yo. Iki iso dienggo pup, kok iki diserok. Deweke ngono. Pupe. Kinya. Oh. Seneng pemirsa. Aku tak praktek nih, gelem ngising nang kono ora. Tak salah belakang. Kucing iki moro rene dhewe guys. Pernah tak ceritani kan konten sebelumnya. Jadi 17.000 iku seroke, pasire, ember juga untuk snack kucing pemirsa. Aku yo matur nuwun yo alhamdulillah karo Gusti Allah. Kucing iki njaluk moro rene iki sak cilik, jamane sik cilik guys yo. Terus sampai manak-manak. Ana sing mati loro. Tapi alhamdulillah saiki tikusku sudah pemirsa. Soalnya pernah juga manjat-manjat sampai masuk nang kabel motor kan berbahaya lah. Aku turu ki terus nunggoni deglek bendina nunggoni motor ae. Tak yo sampai tak kapur baros bawang putih. Usah. Oke, kita taruh di belakang atau di mana guys enak guys yo. Nek dengung ngising kucing kan menange, Dek. Mi ben mampu pemirsa ben roh. Kene pup nang kene ya. Ben gak rusoi, ben gak aku amen ngubengi kowe ae, Pus. Wis ya. Ben roh pemirsa. Kok nek roh nang kene. Kene ya, Meng. Oh. Iki ben diambus-ambus dhisik, guys. Tak golek anu aku. Pemirsa, iki seroke. Masalah kene, misalnya habis ya. Terus gak kena dipakai lagi pasire, kuwi bisa beli lagi online sekilo sekitar 3.000 sampai 4.000 sampai 5.000-an lah sekilo nih. Memang sebelumnya ki kucing iki mana ya wis sampai sak nggon terus tak golek nang nggon jowo. Tapi nek bengi kadang kecolongan ya pemirsa. Kucing ku ben higiene somae pemirsa. Wong apa jenenge ndut tanggung jawab ngesek omahe kan yo luwih penting. Sampai aku lali kula awak ora tak rawat. Gara-gara mikir, ngubengno dhuwit. Bercanda pemirsa, ini gak curhat. Kabeh mbok-mbok yo ngene guys yo. Sing penting ki omah. Omah ki kopen dhisik. Tuan buahe wis, putar bonjone wis nek luwih agek ngrawat awake. Syukur-syukur iso nang salon yo alhamdulillah nek gak yo pusing. Lah ngono yo guys yo. Wong jenenge wong iki piye le pemirsa ya? Wong iki piye? Ki aja nggo dolanan lho, Dek, kok nggo pupe kucing. Kucing jare. Ono guys ya. Aku ki kuwi bagiku ya penting, masalah ya kehigienisan rumah
kucing kuwi memang resikone ya sisi positif iki ya tikus rumah itu sudah mulai berkurang. Mulanya dulu iki ana sekitar 10 tikus besar-besar saanake. Tikus ada curut. Curut dan tikus beda ya guys. Mungkin mereka seperti bentuknya sama tapi sing curut iku kok moncong ngono lho lah. Kuwi sing paling bahayane apa? Curut kuwi dia menggigit ya, mengkrikiti anu ki lho pemirsa, boleh. Dek niki ngrikiti kabel motor, mio kumbien iki lho, mione Mas Santo kok yo motor bersama. Mione yo kuwi mione Mas Santo kuwi dikrikiti. Wong jenenge aku wong wedok ya pemirsa, aku ngerti kuwi ya bawang brambang, ngerti kuwi ya bumbu lodeh, bumbu apa nek onderdel, pertukangan ya tak akoni memang aku tidak sepandai laki-laki, ya perempuan ya wis ngono ku guys ya. Nek koyo maku ngene iki iso, maku masang foto, yo resik-resik so aku yo ngono ku nek aku ki yo sepene iki omah dhisik pemirsa resik yo dikei tanggung jawab ngopeni omah yo guys yo. Kemang aku mau dikemang guyon pemirsa. Ya ngono dadi nek Pak idolan wong jenenge wong sak primpen-primpene wong iki resik-resik wong jenenge pas keadaan turu nek kucing ngepe pup piye ndelah nang omah ra iso metu kan ya ngono. Mulane iki kuwi iki 17.000 dadi mang snack kucing, serok, pasir dan box liter box kuwi. Terus tak pikir-pikir kok aku sik duwe saldo. Aku nek anu ibaratnya kan online iki aku transfer pemirsa dadi gak bingung mikir kok iki COD ngekeki duit tunai lah. Nek ana luan saldo niku tak nggo tak belanjakno. Yo tetep bonyone sing penting-penting guys yo ora mungkin aku bonyo sing gak penting kanggo omah. Sing wis pernah omah bakal ngerti seperti apa ya. Omah iku padha wae ning dinggon hidup di Indonesia dimanapun yo ngono guys yo. Yo iku mang pemirsa. Yes. Diterboke wis apik. Kok kucing akan duwe naluri sendiri. Oh, aku kape pup cah. Engko pupe ben kene. Dadi ki mau tak paku gak salah kene guys. Nek kene kan engko nek wis sekirane pupe akeh ya tak klumpukno tak buang nang kloset. Kan amane di kloset guys. Kita pup buang pup sembarangan apane pup hewan kucing. Kuwi engko mbati dadi masalah baru ya. Ono iku wis tak salah kono kuwi. Iku wis tak ringkesi dolanan sepeda kuwi nggo diterbok. Jeng ben kono. Wah, iku ya penting juga guys ya. Jenenge penting guys. Iku aku paling seneng zaman cilik iki lho, Bro. Remeting ini termasuk anu lho, terapi untuk menghilangkan stres. No ae baik kaki saya nggak tutup dulu. Yo ngene iki guys yo mang. Aku suwi gak pesen. Aku tak delok-delok kok murah 17.000 kok wis entuk beberapa banyak ngono lho. Jadi engko jadi isa mang endi mang kucinge. Oh, wis gelem pemesan ndek ning jero. Ndek aku niku kucing ku naluri dhewe guys lho. Kok nek ndek ngising kan nang kono dhewe. Ben apa? Ya ben higienis pemirsa. Ben higienis ya iki. Oh, nek sakmene iki termasuk untuk akeh lho, bek lho kuis ongkire piro ndek aku lali pemirsa. Mbah pokoke iki 17.000 sakmono iki termasuk murah guys. Jadi engko kucingnya ben rapi, ben nama suatu saat nanti duwe rezeki apa jenenge? Duwe rezeki iso ngramik kan jajal bayangkan nek ngeramik terus pup sembarangan kan yo. Muga sampe duwe rezeki wong jenenge kabeh iku iki harus duwe planning guys apapun itu. Nek saiki memang usume yo buah yo kita yo suatu saat nanti awak dhewe iki yo ijir guys. Buah iku ya tetap ambek mlaku kebutuhan sehari-hari ngubengno guys yo. Wis ngono ae aku yo mohon maaf jika mungkin aku banyak kekurangan dalam berkonten, kata-kata kutip dan mohon maaf jika pemirsa pengen ngono nang kontenku adalah kontenku melaju ke jalur yang lain ya saya mohon maaf. Saya hanya manusia biasa, ibu rumah tangga biasa yang wis keseharian hidup di desa wis tak explore wis ngene iki guys yo. Aku nek pas wayahe bancaan yo bancaan, wayahe
apa takbiran melok takbiran ya wis ngono kuwi bisa ya wis. Terima kasih. Kok aja lali lek Mas sampai keluarga Mas Kapan anak kalian Mbak Sipro sing akeh Mas tabarkallah muga rezekine pojo lancar. Terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.